Katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngetekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tansah dadi kekarane insani wong mukmin senenge ngaji katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku sira kabeh nalikane para wali nyambung perjuang ning tlatah Jawi derek tuntunane Nabi ngertekno sira kabeh nalikane para wali nyambung perjuang ning tlatah Jawi katos dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilal mahdi waruwas sira kabeh ing dasar perintah ngaji katos dawuhipun Kanjeng Nabi inalah inal mahdi lampahi syariat liwati ngaji wong sing keri cokot koyo
Cokotboyo. Sing kering Cokotboyo. Sing kering di Cokotboyo. Ruwo sira kabeh ing dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilal lahdi. Kaji katos dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilal ahdi. Glambai syariat diwati kaji wong mukmin senenge kaji. Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Cokot Boyo.